Melu besti apa sing putren yo. Ku putrene iku baksone campur bakso lombok bawang brambang pete laos cemplung masuk gongso sing putren campuri bakso kayak pete kayak urang kayak diurang main aneh besti ra diurang gongso ngasih alom ya bune wes putrane nyesuk tak kumbahi wes putrane so kali banyu ceng putran engko tak tukokno kentaki ae ruan wis gak tak tukokno bola-bola ndi ndi iya sini biasa di dari ngasih umum bakso cemplungno iya jene umum besti umum iki bakso cemplungno tak goreng bakso ayam cemplungno ya wis mateng ben medhok sik mantap nih besti medul pokoknya